Yo. Hey, aja gondelan kuku. Masuk. Aja gondelan bau. Nah terus. Aja gondelan kuku. Masuk. Aja gondelan bau. Bau, bau. Bau kok kene. Bau kok kene. Bau kok kene. Berat iki wes. Yo. Canda pesona. Jos pokoknya ini. Jos. Ini kok rambian bian. Jane yo wis kat bian lho, Mas. Ngejope. Nyesal deh, menyesal. Giliran wis ning kampung lagi ditimbali. Juragane sabar. Iki yo dalam rangka mencari pengganti, Mas. Jadi di audisi tadi. Ya. Audisi. Di audisi. Kendange wis entuk. Udah. MC-ne karek kowe lho, Dir. Keter eliminasi apa ora, Dir? Sedelo meneh iki wis mergane Mas Gender wis loro-loro. Dadi ya wis karek nunggu waktu ya to. Mlebu metu lho Mas Wisan. Mlebu metu. Oh, apik, Dir. Ya wis mlebu metu. Wong lanang kudune iso ngono kuwi. Iya, dadi wis karek nunggu dino Mas Gender. Sabar ya, Dir, sabar, Dir. Sabtu. Ye! Yo! Thank you.
wis kondur tenan. Oh iya. Bablas. Tapi matur sembah nuwun. Pamundutan lagunipun nggih, Mas. Nggih. Mangke disusul kalian tamu-tamu yang lain. Tamu-tamu yang lain. Sama bapak-bapak panitia. Oh iya, harus. Ini bapak-bapak baju batik. Sabda terima kasih.